Sige. Bahaya ya, coy. Wingi ana wong gawe matik ya. Mbo pecah bit ta. Ngene-ngene ya kena iku. Gak ngelihat ngene. Mate blok wong ya. Untung pas bengi gak tau ripi kamerae. Sungguh pas awan-awan ngene ya ana rekamane. Bengi gak spiro ketok, coy. Ya. Bahaya, coy. Anak jalan. Iki coy, bola coy. Entar nanti. Oh my god. Kalian di ceng? Ya.